Oke guys, kita ngejam 11 hujan terus. Hujan masih air. Berkah wong poso. Alhamdulillah. Yo orang kan panas. Matanmu mampir blok to. Lah wong ini gede. Sumu iya nek panas ora ayu pan yo. Tapi wis sumu. Mendung. Panas. Panas kok. Oh, Ya aku jemur murah ini. Tak jemur sampai jam piro? Jam piro? Jam 4. Kamu bangun ya. Kowe iki lho tangine mau jam piro? Kowe bukan cukup becet tangi ora Lah kok. Bersubuh belum tangi berarti ra sahur. sahur. Ketara. Salah ngomong. Sahur ya, jam piro WA sahur ya. Sahur. Oke guys. Mbak Nita lagi. Mbak Nita Nita lagi. Ini Ya kok mesune ning aku ki apa? Dino ping pira jajal wonge mbok poroti. Ya, Kok iso jajal kekayaane mbok entekno. Enak banget apa ya? Dia wis kene. Enak banget porak kowe mbok Nita. Mbok arep tanep Yo. Ngorani anu. Aku dadi wong ora penak lho wonge WA tak dono. ora penak iki lagi pisan gede itu. Ya iya, aku ki Kita pintu. Aku ki ora penak malah karo kowe. Iki lho ya. Tak kocokno ya. Iya. Kan cok apa? Mas Amit nggih paketnya sampun dikit ya, mesine overload Mas. Mana kerja oh ya. Nah itu saya nggak tahu kamu, arep tak tanyakan Tak karo karo aku sih. ya bener purane aku. Aku mau ngisungkan ra penak. Pengen coba chat Mbak Jess, Mas takutnya overload aku Mas. Yo ora chat. Ini wong aku iki Iya ora bener penak. kok Mas. Nah yo. Bener nek sampeyan nek kok enek paket tapi kok yo Mbak Nita lagi ngono kuwi. Padam. Iki terakhir iki wonge ngechat jam 12.36 lho. Mas Amit nggih nanti bilang Mbak Jess suruh unboxing hari ini takut baik keburu rugi. Iya. Tak fotoke. Bukan remote. Iya kok kula Bukan emot ora. Lu pakai emot lah kok. Emotnya apa? Apa? Lope. Aduh, aku Bukan gak boleh pesan. emot lope. Ya iya. Aku tak kenal di foto itu. Bang, Lope dianggap pengen tembok. bro. Wis Enggak. Dua kali sing abang sebentar. Kaloro. Ojo foto silat. Mau. Wis guys, Eh, lagi unboxing Mas. kok Mbak Mitan. Udah delok lah rupa-rupane. Kok ora cocok deh. Bismillah. Muga-muga barokah. Opo bikon den? Tapla. Iya. Nek ku bodoh, tapla yo. Sangat. Jadi ini Mbak Nita sak lenteng kemana bro? Lah iya. Gade kok Yo iki abot. lho. Ngoceh ah. Iki tak dono sing paket iki. Wis apa ae? Alah, ya kok enek cete mo. tetep bang. Enek cete yo. Enak jak yang kene iki ki mo. Nek ngono ki mo. Tak titik lho. Ya. Usek lagi ya. Ini ya guys ya. Mas sampun dikirim nggih. Apa? Niku gamis buat Mbak Ida. Gosek tak dono aku mau lho yo nang anu. Ya Kak, Ora terowani. lah yo ya Kak, makasih. Nggih Mas, niku kaos SL 2 itu buat sampean, 1 buat Mas Dimas. SL. Kaos. Kok kagak ngono Kok wae? kaos wae dene. Kok sik tak campur cangkemmu perot e kok. Kok wong kene sing dikei biasa kok sing ora dikei kok cangkeman. Lah jebene
lu hamil. Kose oh. Yo, iki SL ya. SL ya. SL ya. Loh, kok SL kabeh? Mas, dia kena XL kabeh ku mau. Dia aneh, ku tak aku Masa, ngene ngono iki. Masa, XL 2 yang 1 Mas Dimas. Oh, iya. SL 2 yang 1 Mas Dimas. Wes banget cup, banget cup. Lho iki lah. Wes cari pin. Terus. Tak tangan ono keh. Nah yo iya Kak, makasih banyak pokoknya sehat selalu. Nek duwe Red. Iya toh sah kok. Dijajal sih awal. Tuh. Yo kok sih. Games buat Mbak Ida. Games Iki. Wah, lalala. Iki lho. Iya. kilo yo siap yo. Terus Games buat apa Mbak nih? Ida. Terus ada setelan kemeja 2 Mas. Iya. Terus loh Mbak Ida muat enggak apa? Mas, apa tadi ngomong? Gamis buat beja. Muat meja 1, terus yang 1 ganteng. Mas buat siapa? Basing ini terserah buat siapa. Terserah buat siapa. 1 buat Mbak Putri gak apa-apa. Berarti ini 2 ini 1 Mbak Ida, 1 Mbak Putri. Nah. Semua tinggi. Ya, kurang enak kuat. Loh, wes tak lo ki. Lah iya. Arifin lo kita. Ngene iki malah piye? Ini kan gini Mas. Lek tambah yo. Iya, aku mah. Aku nek kuda. Bapak terongkoan toh. Iki tak jajal. Sih. Jajal ya, guys. Gosek oh, guys, kita buka. Pun. Ya, Kita bayar jam. anu ning ndi? Iki kemeja. Jadi kan dia nih apa? Kaosnya gak cocok ya. Oh. Kemeja aja. Delok se ukurane. Iya. Mas dengan cocok boleh lambung cocok. Cocok lah apa? Oh, kayak asu. Kita ukurane jam. Ora. Ora, pas. Kasih lagi ya? Iya. Loh, aku kan lu. Mosok kae. Delok kabeh. Karo. Kita Arifin Mas. Elek kok. Wes. Seneng ijo berarti. Karek pajak. Kayak aku kok. Yo, nek ijo nek Gas iki putar. cocok iki. Iki sare. Mosok iki. Mosok. Ya lu tak dodoli, kan sampai kerja. Ayo. Kasem teles. Ya Allah. Tak dodol Mbak Vita. Cocok mau. Iya, Pak, mah depan lah kowe. Brek sambrek. Lah kan tiket di masa apa udah balik. Saya tahu. Oh, tetap. Jadi Mas. Ya emang iki ya, Le. Tengkok busuk mantan. Rong, sik. Lah iki sing delok lah masa apa udah bane. Ya betul aku ora delok. Dah, iki Mas. Ya, Mas. Ora situ kamu pecah. Kenapa sih aku ngomong itu Kantoran gawe kantoran. Lah wong maksudnya iki sing tak gantung lho, bar tak pisan. Iki tak lipet aja guys ya. Lho, dijajah sih. dijajah sih. Lipet ae mau lipet nah. Nah. Kan aku paham Pas ekspresi buka iki jare langsung tengok kene. Iki tak lipet ae. Mau jajal lah. Tak jajal ya wis tak jajal. Jajal. Jajal ya. Wis dibuka Tak kok ora. Bapak Nita, lagi iki gak bersyukur, Mbak. Matamu lo bersyukur apa lagi nih yo. Ora bersyukur tapi tak bales. Gak bersyukur masalah kayak gelep-gelep. Lah nganggone ngono. Cocok kok yo. Wih, jies lo. Setelahnya ngomong lo. Korek. Wah. Kan aku ojo tuku blangkon. Blangkon mo. Yo. Walah, ngeri. Walah. Ya. Ora koyo. Pokoknya kok mandor, pokoknya kok mandor. Pokoknya terima kasih banyak kan Mbak Nita iki. Terus wah gak nono kaos. Ngomong bareng iki wes, lu gak sampe ngirim. Gak sedo nono. Baju Ya Allah. bajuku iki. Mas Baijan kok tukono?
Bisa hamil piro ya, Mas? Minggu kok. THR wis cair ya. Jane berapa jane? Cair gidang kowe lah kowe. Kok panggah ngono ya, Cak. Nek cadete cair mau rada to, Mam. Cair itu wis cair. Alhamdulillah, makasih Mbak Nita ya. Pokoknya nek mudik ayo sampean. Nek mudik hati-hati, Mbak. Soalnya aku yo pengen mudik, sok nek petuk ning Lampung yo ora apa-apa, petuk ora apa-apa. Mbok kaya apa? Yo apa nek eleh. Lah wong itu kayak kowe renor aku kok kayak Aku kan enggak minta, Oh lah. dikasih. Alah. Kok kayak dilepeng-lepeng. Lu Mbak Nita aku punya nek. Ngene iki itking Nah, iya. Punya Tapi itking tapi aku pesan. Mbak, sampun, Mbak. Kita keterangan, Mbak. Ya kowe jadi iki pengen sempurna putih. Apa nih? Lah yo kira Mejane kok gimana kaos sing. Ojo-ojo, kok malah kita ngambil sing aku. Wes lanjutnya. Lanjut ini aja. Kaki omong. Yo kemeja wong apa kerja di kemejanan. Ini apa ya, sekarang? Ini dari siapa? Ada dari Mbak Desti Valen. Desti Palem. Mbak Desti Valen itu sing kayaknya sih kan. Oh iya. Ya, saya ngasih Masuk. cincin itu. Iya, cincin. Nih ngasih untuk aku sama Mas Desti. Ada apa? Lah yo kamu kena apa leh kok? Iki apa? Jadi nek dikei Desti Palem nganu buka semangat ae. Orang soalnya larang. Masa iya? Panjang larang. Ora mungkin kae di. Masa Jessica buka sampean tak bemo. Terus kita lihat, guys, isinya apa? Iya lah. Kita terus konfirmasi soalnya tulisannya kok makanan. Makanan di rumah kan Tapi sudah. ora makanan iki. Wis dadi suwe ijak kok kodemu tono. Kowe kok padha-padha mau memo. Yes. Lebih bedel ngono lho, bedel. Sepatunya kok disetor ya? Ya iya leh kok. Yes, ini sandal. Ini. Mbak Desti. Terus ini apa? Ada. Oh, ini juga sandal. Ini. Terus Tidak jalan, tidak. Wong kowe mesti ora tau nggo kok, Jek. Kowe nggo kok. tak enggak, Mas. Ora tau ora. Terus kalau nek Kowe ndak nggo. XXL. Nih, tak buka buka. kemarin ngerti kita sih nge-DM juga, guys. Iku Mbak Desti Valen aku konfirmasi. Ini nanti suruh milih untuk tahu ukurannya. Ya ndak nggo. Soalnya ukurannya cuma enek XL di XXL. Gede kuwi lho iki. Aku ning Mbak iki jalan merah hitam ya. Tapi iki janji iki nek warna-warna ngene iki ora patek seneng, Mbak. Warna pink. Aja ngono Lho, iki. kan kita nang lho. Bicara iki apa juga pink kok? Mosok lho. Orang pink lho. Apa? Oren. Oh, pengen oren. Ora. Iya sing gendro nek aku sing gendro. Kendali nang tinggu. Dago kowe. Sandal ning Wes bawah. kok tiga. Topelan. Besok nek besok nek nonton kapelan. Iya leh. Aku Mbak. Nonton Gendro nang nyanggung. Besok nek menawa metu kecot. Dah kok kembar. Cek gila deh. Iya ndelok iki kegedean aja. Kegedean Pas. Lho terangan. ora nek kegedean iki tak ijoli. Abidasku sing ngori. Terangan. Lagi sorry. Ora ori. Ori. Aduh. Iki lho sing ngomongi mau ora ori mau. Kowe dhewe kok Rusak Mbak pikir apa? ori. Ora ngono iki kok. Tak ori iki. Tak ngono. Ya. Ora ori. Rasaan. Nyawur ini. Warnanya bagus. Ya sandalnya Bagus. gitu. Itu jas, sendalnya jas. Mas, Mbak jadi Valen ya. Apa nanti?
Daerah sedeng yo peno sapa sing sedeng kan. Wong sedeng pal kowe ngarepe pal. Aku ini percaya ya. Tapi beda ukurane. Beda. Ini bapak lu Apa ciliknya? telu pitu. Kowe pantes hal gaib lho. Ora sepentek soalnya kan kowe mbunggu nonton atas sing sawang. Suta. Oke, terima kasih Mbak Desti Valen. 10 barakallah suka barokah rezekinya. Senyum Mojak bertiga iku. Makasih banyak, Mbak. Sudah kita senyum dong. Supaya sehat selalu, Ya Allah. lancar. Ya Allah, Mas gak Jalannya. percaya, Mas. Ya apa? Kok Mas ini ben ringkes oleh nggowo dulu. Aku juga ngomong anak kresek. Iya sapi ini. Suta. Harus mau sampai musik Iya lampu. iya. Insya Allah, makasih banyak Mbak Desti. Repot-repot ngirim-ngirim terus. Jarak terus. Oh iya. Ya Allah. Ben. Aku lagi bingung kok Mbak Desti. Nah, Bener Mbak Desti. Udah. Ya wes, Des. Ini cowok-cowok biar berangkat sehujannya dulu. Jadi. Awet guys ini. Wes, Des. Cowok-cowok udah berangkat. Terima kasih teman-teman. Wes, tapi lanjut lagi itu. Oke guys, sekalian ngasihin diri loh Mas, sing hampers Sing pas Sari, pas buber. Nah, ini sadarnya enak sih. Apa sih enek sirupe? Lah itu si lali. Ini sirupnya satu-satu. Kemarin aku sama Ces sudah ambil beres. Iki mah Ini kok sisanya berarti Endah, Mas Haji, Mas Surya, heeh. Pak Rara, Saya Rara. Pas. Iya, saya Rara, Mas Haji, Mas Suryo. Nah, Oke, mana? tunggu lagi. Oke, iki udah Mas Suryo. Kenapa aku mulai ke mobil ya bisa? Ya Mas, sampe nek menawa ketemu Mas Suryo. Mas Suryo ntar malam kesini. Oh, iya. Ntar malam kan ada acara. Oh iya, oke. Jadi jangan kabur lo ya. Apa? Sekarang acara apa? Bakar. Terus jiwa. Ini nih. Ya, di Mekah. Kok tekom lo? Ini base camp lah. Basket lagi. Ada masalah tekom lagi. Wes, guys, ini berangkat, guys. Oh, Apa? ada tulisannya guys, selamat dari Raya kita dari maaf lahir batin ya. Miss you always happy from Mbak Desti Valen. Festival, itu gak pakai kayak festival. Gak oleh ngono. Lek aku tekom. Ora. Aku ora tahu maksudnya ngono. Kan? Duh. Terongan Mbak aja kate, Mbak. Alah. Kate terongan, Mbak. Ya kan tekom gue. Aku gak tahu tiga festivalan, kok ben dikai lah. Duh. Aku kode yo ora tahu tiket. Sultan gak ngambil aku ke saya. Mas guys, Iya. saya. Dadah guys. Apa tuh? Yes, kalian dapat dari Bunda. Ya Allah, kok yo ijin nele Bunda ini ngomong, ya Allah aku mah gak penak dikei yang bingung. Ini untuk Mbak Jessica, Mbak Pauti kalau Tata. Lah, Tata wis mulai. Pulang. Terus dia ngomong, wes nduk engko nggon awakmu sik, engko Tata nek misal main ke sini lagi ditumbasno lagi sama Bunda. Ya Allah, Ndan. Nanti Mbak Palupi, wes Bunda. ini jadi aku. Mas Teki yo gak perlu Mas Teki maringi gak perlu balik Gak penak. Nah, soalnya kan Bunda kan Mas kan pun ya tetua kita lah ya itu kan ngono kan jadi yo maringi tetua kita malah Bunda maringi kita juga ini terus begini. Unboxing sisang jajan. Unboxing sisan. Heeh. Heeh. Tenggune dirimu ya. Ya Allah, aku ki yo tapi yo alhamdulillah yo aku ra duwe toples. Ya ta, ya ta. Mbak, Wala apik delok. Tekek ngisor. Lihat dek iki entuk jajan apa entuk toples jajan ngene iki sing ora enek toples. warna pink. Za. Kan ini gak warna pink anu. Ndak apa tak buka le. Dibuka kabeh. Ya Allah, apik yo ya Allah Bunda, alhamdulillah terima kasih Bunda, lancar selalu rezekine, Masya Allah. rezekinya Bunda berlimpah-limpah. Ya Allah, sumpah aku lagi ngomong di apa ya Jess yo, pengen tuku toples. Soalnya ndeknya aku wis nganu guys, wis ngitung ya Allah ternyata ki akeh jajanan sing kudu nganggo toples dan aku ki gak duwe toples kok ngono kuwi.
Ya Allah, apik guys. Apik. Kowe nek nampane dono. Enak. Lah ya. Sak-sak ngono kuwi lho, guys. Lho, sak-sak. Ya alhamdulillah ya. Bermanfaat sekali ini. Nah, yang gak ada permen apa gak ada coklat lucu. Bunda kok iya. Sana permen-permen ya sudah. Ide-ide kerja Sunan. Luar Bermanfaat biasa. hari ini. Guys, nang penutupan wis ngono. Terus ya mau ayo. Insyaallah rezeki di bulan Ramadan semoga yang memberi rezekinya dilimpah-limpahkan ya sama Allah. Berkah barokah untuk semuanya. Terima kasih guys. Guys, kita ini Sukma belum bisa dikontak guys karena kan hujan. Mungkin ya hujan mbak untuk apa? Oh, di rumah Mae. Wah, rumah Mae guys temangsang. Temangsang kono. Temangsang kono. Ya wis guys ngono ae guys. Kita lanjut ke rumah Mak ya. Nah, kita ini nanti lanjut ke rumah Mae kan di hujan juga untuk bilang diri. Mana guys ditunggu konten keseruan kita hari ini ya guys ya. Guys, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.